Pada penggalan cerita wayang berikut, ada pesan moral pembelajaran. Mari belajar bersama. Nala Gareng. Kowe bocah nom-nom. Ndaramu Ndara Priyambada nglakoni tapa? Aja nganti ana ing Kenggiri Godha. Bapakmu ki wis tuwa, nek kon melek matane wis ora kuat. Mripate wis ora mampu. Mripate wis ora gelem melek. Aku tak turu ndaramu tunggunen. Nek iki mripate mbiyuyut. Nek kon melek ora gelem, arep wis dinae panas-panas ana gliding-glidinge ya tetep. Rasane ngantuk. Waduh. Semar iki mung sak kepenake dhewe terus ming ngarep turu. Reng apa? Aku ndak kedisian kowe. Kowe sik sing melek engko saben 2 jam gantenan. Oh ya. Aku tak turu ngancani bapak, engko aku melek, bapak melek, kowe turu. Tenane, tenan. Sik ya. Wah, kowe yo. Mbusine kok. Wah, awak rasane kaya ngene ya, Pak. Iya. Ya aku nek ora kon Bagong, Rang. Aku ki wis 3 dina 3 bengi ki ora turu, ora ngliyep babar blas. Mula tunggunen Ndara Priyambada aku tak ngasuh ya. Wo, kere. Engko mbane aku masuk angin. Aku masuk angin nek piye-piye to piye rak malang rekoso to. Wis kerjaan aku tak ulah. Wah. Ha iki nek melek dhewe ngene iki ning tengah alas kene iki nek nganti nang macan apa singa dikletak mut diaraku. Truk? Mbok omong-omong kene, Truk. Ngrembug apa? Ayo nantang karo aku bawa ke kreasi yo, gawe kreasi Truk yo. Mah. Sing inovatif lho, Truk. Mah. Ngantuk banget aku rek. Apa bahas apa? Piye, Mbak? Ngrasani kancane dhewe, Truk? Mah. Semua aku arep keturu aku. Melek dhewe engko tunggunen dhewe. Gong ayo gong ngomong-ngomong karo aku. Aku ndirokok sewadah, Gong. Aku ora udut. Aku timbang gula, Gong. Aku ora pengen bangun ndak getik ngono gulaku munggah. Waduh. Wit. Dite sapa iki? Dite sapa iki, Bang? Waduh janangan iki. Pak, piye iki, Truk Mir? Aku aja tak tinggal merem aku nek ana macan ana apa-apa ngrekoso uripku, Truk. Melek kene ta, Truk? Truk? Kowe ngarak apa? Ora. Kana suarane mong au. Truk? Ngopo to? Teng tak kono ndasmu lho. Aku ngantuk tenan aku gane. Ngandel ora. Semar kuwi bingkemen cangkeme kuwi, Truk. Wong tuwa nek ngorok kok tanpa nganggo unggah-ungguh. Tanpa nganggo sopan santun. Gimana kebaik rasa juga gas sama ayo semuanya mau bantu nongkrong orang boleh sama sih ada wajar saya mau sini terus bonek ngorok ki diatur aku kira ngorok ya reng kowe kok aku kira ngorok kok ngorok-ngorok lah apa sing juara siapa iki Truk gak kaya ana suarane wong ngorok ning kok kaya keras banget. Ora samedi aku sempat diculik sewe ya. Suarane nang mburiku gang. Oh.
Mbok didelok apa piye apa digrayangi? Kok ngrewel wae ana ganggu turu ora. Suarane nang mburiku apa Semar pasang sound system ya, Tru. Salone keke nang mburiku ya Semar nggawa apa kok sangane. Mak genyu Tru. Mak genyu ki nek anu apa jenenge iki wit gedang bosok barang apa-apa to apa-apa. Jenengane ora ditoleh aku wedi tenan Tru. Abape tekan kene ambune teng-tengane Tru. Bagong nek ngorok ki cangkeme kon mingkem abape ambune teng-tengan. Ora ngora mesti ngomong grayai. Wedi aku. Noleong ora tak ajar kowe ora. Tak toleh. Petruk modar kowe, Truk. Tangi Gong kok diketak cengelmu kowe. Tangi ya Gong. Wah, bocah kene dikandhane bandem watu saka kene. Wes. Penyakit kowe ya. Ganggu wong turu senengane. Ngapa malah nang kono iki? Noleo Gong, noleo. Ngene iki ana apa? Modar ora, kowe ora tak slametke ora slamet kowe. Petro kae dibandem reng kok dadi kletak macan ya. Wah, jan kok mbegok nang kono ta ya. Jan. Ora wong turu kok dibandem watu ora. Nolea, Tru. Nolea mlayu ndak serah dikletak macan kowe. Nolea. Semar kae bandemen Semar. Ben pokoke nekat wae ya, Tru. Heeh. Semar kae bandemen Semar. Bandemen Semar. Kurang gede reng, watune kurang gede. Golek sing gede reng. Kurang gede reng, watune kurang gede. Golek sing gede reng. Kurang gede reng, watune kurang gede, golek sing gede. Wah, nggre kualat karo wong tuwa. Ana wong tuwa turu kok dibandem sak penake dhewe. Noleo, Pak, noleo ana macan lho, Pak. Macan sapa? Apa kabar? Anane ora omong nek ana macan. Ono kawane wis ora ana Raden, kowe dadi panganku Raden. Digondol macan, Pak. Ndara Priyambata digondol macan, Mir. Ndara Priyambata digondol macan piye, Pak? Piye kahanane iki, Pak? Nala Gareng isane ming nangis. Isane ming mewek. Kowe kuwi luwih enom mbangane Semar. Ndara gondol macan kok malah nangis ngrungepi wong tuwa terus aku rebut macan ngono piye? Kon glutru macan. Kok iki ora iso mikir. Luweh ora weruh aku. Wo. Spare part. Niku bapakne ngawur. Semar kok dunake spare part ngono spare part apa ben mangkel aku. Nutuki sak penake dhewe. Bagong, kowe luwih enom bangane aku. Ora iso ngrebut ndara saka tangane macan
dupak melocot cangkemmu. Wis aku areng asu. Ki aku nek ora nganu Petruk, Bagong. Wah, kok sial terus ta iki aku. Ora iso ngrebut macan dudu adiku. Terus? Nek pancen kabeh wis lepas tangan. Semar ya wis ora gelem rebut, Gareng ora gelem rebut, kowe ora gelem rebut Ndara. Tak rebute. Oh iya, wah pinter tenan kowe. Kendel tenan, kendel wae memu musuh macane kok. Aku kulino gelut ro macan. Weh lha. Wis kono mangkat nek marem rebut Ndara. Golek nompring to. Nggo ngopo? Wis golekno to? Nggo gaman. Wis golekno? Ya. Ora ngerti aku kok nek kowe iki kendel karo macane aku radong. Jebul kowe kendele kegilo-gilo nyo, gong yo. Wis mpring digawa macan tutuki nganti modar. Anu tulung iki tutukno sirahku. Lho. Piye iki? Kowe iki takon rebut macan ora takon modar. Wis ta. Iki tutukno sirahku. But ngono, guys. Engko nek kowe mati engko nek disa ileng ora urip meneh. Kaya dian gong ora. Guys. Ya. Nek mati luweh lho. Wis apa-apa engko nek mati dicas ra urip. Iya. Nya. Banter apa lire? Sedengan. Oh iya. Nek banter ndak pecah. Ya, nek lire ndak ora krasa. Ya, sedengan. Ya. Siap ya, siap. Weh. Wow. Lho, ada wis. Bujar ya aku terus. Pisan gas, Tru. Pisan gas. Wes, ndak kokean, ndak malah muntah. Iya. Wah, gleleng dengkulmu mumet ya Pak. Nek ngene iki rak roh macan kaya kucing. Ha iya. Mumet tok sirahe. Wis kaya entek rong botol anggur orang tua aku. Ha iya. Mangkat kono. Wes, macan tak oyahe ajar wani ngrebut Ndara kowe. Ana lho kok. Waduh piye? Iki sapa ana wong kok kendele ra jamak nyengklak ning gegerku? Aku wae. Iya. Aku wong biasa. Iya, jenengmu sapa? Ya mung wong lumrah wae. Aku wong miskin. Iya, kok kendel. Wong ki wanine dhewe-dhewe lho. Wis tak sik ta. Alon wae. Iki nek jodol-jodol ngene iki aku nek gogrok piye? Gogrok ya men tak kletak-kletak ndasmu. Wah, aja kaya ngono karo kanca dhewe kok njular tegel ngletak-ngletak. Kanca dhewe piye? Weh, ya iku sik jenengmu sapa? Hah? Jenengmu sapa? Aku Bagong. Wah, Bagong. Kok wani mencolot nang gigirku kowe nggeret buntutku. Aku mangan darahku kok. Darahmu sapa? Mau sik Ndara Priyambada mau. Terus karepmu piye? Aja dipangan. Ya wis kowe medun. Hah? Kowe medun. Aku medun? Iya. Aku gelem medun ning kowe aja noleh lho. Lho, ngopo? Mergane rupaku elek. Kok nek kowe noleh, kowe kaget malah kowe jantung mati aku kesalahan. Ya ora, wis aja noleh, nek noleh aku mau. Ya wis ora usah noleh. Iya. Tenan lho? Iya. Mau nek noleh aku mau tenan aku. Ora. Mergane aku isin karo rupaku dhewe. Iya.
Kowe aja noleh lho. Ayo, kowe iki senengane ngono kuwi kok mblenjani kowe. Kon ra noleh kok noleh. Ora takon aku wis bisa noleh ora apa-apa. Isin aku. Aja kaya ngono, aku pengen weruh kowe kok kendele ra jamak-jamak. Aku ki mbok kok karo anakku nek karo macan iki kendel aku. Aku wedine karo banyak. Lho. Kok malah karo banyak. Ndak disosor. Wis meduna, meduna. Ya ning ora noleh lho. Ora. Wis kono, ora noleh, aku ora bakal noleh. Ya. Tenan mergane aku isin tenan nek nganti kowe noleh, aku irang bebarang. Ayo. Lho. Ora ngopo-ngopo kok ayo. Muduna. Mah aku seneng nang dhuwur kok. Medun. Mah urung tutuk kok kon medun. Wonten nang kene wae tak metikri ngene iki wae penak banget. Kowe tak kipatke ketatap watu sirahmu tak tubruk dadi panganku. Wis panganen wae pangane sial uripku panganen cara ucalno ora masalah. Ngaku kendel kaya ngopo ora bakal menang kalawan aku. Sambato. Sambato kowe. Ora arep sambat. Wis ngene iki wae, wis gak dikemah-kemah. Arep tok nggono apa sik wis manut aku. Nggon cengel ya ora masalah, aku wis pasrah karo kowe aku. Wis ora iso piye-piye, aku wis kalah tenan karo kowe. Lho, kowe iki tak cakar awakmu godres getih. Tak cokot awakmu godres getih kok ora ngrasake lara. Jane ya perih ning piye meneh. Awang nyatane ya kowe ya menikmati kok. Iya. Aku godres getih kowe ya tegel wae kok. Iya. Ayo wis kono terserah. Aku mring kari pasrah wae. Truk. Truk. Rene atra. Ngopo? Aku ditubruk masan. Aduh, Gong. Aduh, piye, Tra? Wah, wis ora iso ditambani nggon cengel kok kruwak semono gedene kuwi. Sesuk didempul wae, Gong. Terus dicat. Lara, Tra. Aku tulungi, Tra. Hah? Tulungi. Macan, opo? Culke adikku. Ora arep tak culke. Ora gelem culke adikku, tutuk empring pecah sirahmu. Ora wedi tibakno. Ora wedi, Gong. Glugu. Tutuk glugu pecah sirahmu. Ora wedi tibakno. Ora wedi, Gong. Siwa. Wesi kok siwa. Wesi. Tutuk wesi sirahmu. Ora wedi tibakno. Ora wedi, Gong. Bendo. Bendo sirahmu. Ora wedi. Ora wedi. Petel sirahmu. Ora wedi tibakno. Ora wedi, Gong. Wis kowe minggat to kana. Malah ming cerewet petel bendo wesi glugu ora gak ditutukke malah ming omong wae seneng aku meninggal. Seneng aku mati ora dikukup kandaku badhok macane puas kowe. Ya ora ning ya as ora kaya ditulungi ta. Cerah peri cerah. Kene ra urung ya ngrasake lara. Lara godres kaya ngene. Macan tak tibanane bendo ya, Gong. Ngonek macan ngelombo, kowe melayu. Siap. Macan, opo? Ora ngaculke adikku sampluk bendo pecah sirahmu Diwano. Ayo kaki Diwano. Mati dening aku Diwano. Ayo, Gong. Wah, urung siap. Lagi arep cinceng aku. Ngonek tak tuthuk kowe gek melayu. Ayo gawe yo. Mati dening aku, Ayo, Gong. Lah jan wis lagi arep ndodok. Wah, kowe iki sangel banget ora. Dibolan-balani men macane lek lumba ado. Ya. Siap ya, Gong.
kowe culke ora, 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 culke ora. Waduh. Aku nyambut gawe nek karo merem ya ngene iki. Macane nglumba Bagong tangi tak peceli raine. Gong. Kowe mati le. Iku njaluk ngapura ya, Gong. Aku le meceli macan karo micek. Iku njaluk ngapura ya, Gong. Reng, apa? Rene areng. Ana apa? Loh. Asa seru-seru. Bagong kenang apa, Tru? Bagong mati. Tak peceli raine. Matamu ki memek apa piye? Adine kok dipeceli dhewe. Ya wis mbok menawa takdire Bagong pancen kaya ngono, Reng. Piye? Ya wis dikelaske ora apa-apa. Ah iya lah pitena wis mati. Heeh. Ya mung nek cara nggon aku kae. Wong mati iki ora mlumah. Lho. Apa iya? Heeh. Kok ora mlumah? Mengkurep tegese ngrungkepi bumi pertiwi. Ngrungkepi ibu pertiwi. Kuwi tegese wis ikhlas karo nyawane. Ya ngono ya, Tru. Heeh. Mati tenan, Reng. Kok iso mengkurep saiki? Alon bae. Ya ben dramatik kok ya, Tru. Mati mengkurep tenan. Heeh. Nek nggon aku kae mati ora mengkurep, Kak, Tru. Mengkurep ki tegese ngungkuri karo sing gawe urip. Oh. Mati ki nek cara nggon aku tengok-tengok. Tegese wis ikhlas ninggal anak bojo, ikhlas ninggal keluarga, ikhlas ninggal pekarangan. Oh ngono ya, Reng. Mati tenan, Tru. Buktine tengok-tengok. Yen nang nggon aku kae iki mati ora mung tengok-tengok, Reng. Lah apa? Ya udut-udutan barang. Jagongan, wedangan. Omong apa kayak mau cakai? Mana aku lihat siapa jalan mesti pakai jalan kalau jalan. Ayo, abi wong nek cangkeme sigar pirang-pirang ngono kuwi. Dadi kaya piano wae to. Ora cetha. Gus. Tibane jemparing mawon, Ndara. Iya, ana kawan minggiro, ana kawan.